pas ya, 15 ya. Versi G. Iki 10.000 iki apa nang kene iki? 100.000 ngono. Warnane gak jelas iki. Satu sewu. Warnane lho kok 10.000. 100.000. Palsu iki buton cek iki. Wes. Wes. Pas yo. 1.500.000 yo. Palsu iki iki kok. Iya. Iya. Pas 1.500. Iya, pas yo. Iya. Pas yo, Mas. Pas, orang siji palsu. Pas. Orang siji palsu. Pas yo. Oke. Itu apa itu? DVR. Itu kok DVR sih? Kok UPS. UPS. Iro. UPS-IG. Baterainya papat ya? Karo. Iya papat. Terus kan ngun di mana papat. Tak? Papat. Tak keten. Baterai papat. Pas ya, 1.500 ya. Iya. Oke.